swara kulit mandang lawan bojoku lek ngadepi wong wedok ayu kok ngomong ora kena tindak. Sik, Mbak, Mbak Lea. Mbak, lho ta pundi? Niku, Pak. Pak Pau. Niki lho, kalih niki lho, Pak Nin, kalih. Niki bunder niki. Enggak. Mbah, mboten kedah dipun dar piyambak ning bojoku. Ya Allah. Enggak, Mbak. Bojoku. Aku gampang tiba. Astagfirullah. Jan. Wah, Jos. Awas. Ya nduk, Sinom Parijata Umi Hafifah. Ya, nggih pungkasan engko liyane bacut ning nggon gara-gara. Wah ya, Ya nduk. Sawung galing sawung rana sing eling lawan waspada jangan pisturo ati wong murka ati wong menah jane ati wong kurang keren lawan musaka wonten ingkang ngersakaken lagu Blitar wonten tali asihipun menika saking sinten nggih Pak? Oh nggih, mangke kula aturaken wonten goro-goro. Wah ya, Ya nduk, Swara kulit mandang lawan ugi saking Bapak Kiai Haji Ustadz Sri Setyo Pondok Al-Falah kanthi panjurung pangestu semoga Allah selalu memberi kesehatan kepada kita, kemudahan dan rizki yang berkah. Amin. Sembah nuwun Pak Ustadz Sri Setyo. Ayo. Ugi sugeng dalu Mas Cahyo kula penggemar setia pengen langgam kanca tani Mas Cahyo nuwun saking Serang Banten Pak Sanwiarto. Wah ya. Ya nduk, Kepati Amar Suti
Nderek monitor Mas Cahyo Kuntadi dan kru Madangkara. Salam sukses dan sehat selalu saking Kuncoro Utomo, Sanggar Utomo Laras, Tlogosari, Semarang. Wah iya. Ugi saking Mas Genjik. Wah. Semarang patroli live TikTok Bapak Haji Gabok. Lho. Ayo. Bos Pangkur Semarang sip. Request lagu Bocah Gunung, Pak. Wih, Mas Genjik siap mangke. Nggih. Ya, Nduk. Saking Pak Ngadinu Pondok Ungu Tlatah Bekasi. Madangkara terus ngrembaka sukses selalu. Wih, matur sembah nuwun. Sugeng dalu Pak Cahyo kula Bintoro saking Bulusan Semarang nderek mirsani. Wih, sembah nuwun. Ugi saking pepunden kula Ki Suryanto Karanggede. Wah, iki pepunden iki. Kula setia ningali Mas, mugi-mugi tansah sukses sedayanipun. Inggih, Kanjeng Rama matur nuwun, sembah bekti kula kunjuk, matur nuwun kepareng tresnani kula sak kanca. Wah iya, nggih. Sembah nuwun, sembah nuwun. Saking Gondang Baru Nyimak Mas Cahyo mugi sehat selalu. Nggih, seragen. Saking Mas Hartono. Ya. Ya, Nduk, entekno, Nduk. Umi. Nyelo atur. Nggih. Nggih. Niku wau kan mawar kuning. Nggih, Pak. Kinten-kinten cara Mbak Lea niku nyuwun mawar merah saged mboten? Mawar merah niku dangdut Melayu. Mboten. Melayu. Lagu niki wau. Nggih. Kan mawar kuning ngene Pak Narto Sabdo. Nggih. Lah niki Mbak Lea nyuwun maware merah. Oh. Saged mboten? Niki enten undil-undile gangsal 100.000. Wah, lah enten duwe saged ora. Nah, ora mung merah, mbok ijo pink siap, Pak. Ayo. Saged ya. Nggih. Ini junior kula Mbak Asalea. Nggih. Nggih. Siap. Nuwun mawar merah. Nggih, nggih. Dadi lagune saged kados mawar kuning wau. Nggih. So, Ning nek wonten lagu mawar merah sanesipun niku langkung sae. Piye, Tik? Arep sing ndi? Sekuntum mawar merah. Sira loro cimo. Sing ndi? Sekso. Mawar merah. Oke, wis pokoke kowe muni jalan. Kowe mudhun sik, Tik. Lek ngono, Tik. Nggih, oke, nggih. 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 Matur suwun. Niki Nggih. penyuwunan Mbak Asalea niki Mas Ale. Woi, nggih, siap. Nggih, matur suwun. Wis pokoke dayane dhuwit 500 lagu ae kudu iso, Nduk. Ayo. Sekuntum mawar merah nenenenu yang kau berikan kepadaku di alam itu mopat lu moji-roji nah kuwi nada sare lu to kuwi ya Tik ayo kowe kudu buka sik ayo na Sekuntum
mawar merah 500.000 yang kau berikan kepadaku di malam itu. Ku mengerti apa maksudmu. Sekuntum mawar merah. Wah, jos. Kau berikan kepadaku di malam itu. Awas. Hei. Awas. Mawar merah suatu yang berarti bahwa kau cinta padaku. Dengan senang hati aku terima cinta, karena aku juga sayang kepadamu. Awas. Oh bahagia dua hati telah bersatu. Sekuntum mawar merah yang kau berikan kepadaku di malam itu. Dan ngene spontan ae iso apik kaya ngene. Ibu Lea mau menyanyi ya? Oh, ini kembaran Pripun? saya Pak Yoyo. Ibu Kembar Lea. sial. Iya. Iya, salaman dulu sama Pak Dalang biar afdol. Nggih. Harus itu. Iya, nanti dapat berkah kalau salaman sama Pak Yoyo. Mari, ayo naik. Iya, sama dong Pak Yoyo. Aduh, sama Mbak Lea, sama ini dulu. Sama ini dulu. Iya, iya biasanya dia itu minta dicium. Iya, sama Mas Sujar dulu Mbak Lea. Iya, sama Mas Yosef dulu. Sama Pak Yoyo, monggo naik, saya temani naik, saya temani naik. Nanti sampai dikasih uang sama Pak Yoyo. Naik, naik. Atur nuwun. Nggih, anu anggota dewan. Oh. Tangane Lah kok suwe-suwe. nuwun sewu ngersakaken mawar merah. Tangane. Panjenengan presa namanya ati kula merah. Nggih. Tangane. Ya, nggih. Nggih, atur Tangane nuwun. aja suwe-suwe. Oke, terima kasih Bapak. Sami-sami. Iya, pokoknya merah Pak, mawar Nggih. merah. Nggih, mawar Nggih, Pak merah. Bambang nggih. Iya, Nggih. terima kasih. Mohon maaf Mugi-mugi itu sukses. astane kok dikei perban kenapa? Variasi Pak ini Pak. Oh variasi. Nggih. Kalau tuti itu varises itu. Nggih, nggih. Matur Nggih, nuwun. matur nuwun, Nggih. sukses Anu nun kagem sewu. sedaya. Anu daleme pundi? Kula asli mriki, nggih. Ngembong mriki. Sanes kula Kepatian, Desa Kepatian nggih, Pak. Oh, kula Katemenggungan menika. Nggih. Nggih. Profesi menapa profesi? Niki napa nggih Pak nggih? Nggih. Wirausaha Bapak. Wirausaha. Nggih kula sadean soto Bapak. Oh, sotone menti cambahe menti putih-putih. Nggih. Jenengan wirausaha menawi sing gerone kok wirasuaran. Atur nuwun nggih, Mbak sinten Siap. mau? Azalea Bapak. Napa? Nggih, Azalea. Oh, Azalia. Juniornya Pak Bambang Sadrianto. Oh, putra-putri ini Pro Bambang.
Ngoten nggih. Mbak sinten lengkape? Azalea Putri Utami, Oh Bapak. nggih. Menawi kula teng dusun nampi Azalea Putra Utama nggih. Kancane Mas Sabda Utama. Padalah. Siap, Masa Bapak. bojoku lek ngadepi wong wedok ayu kok ngomong ora kena tindak. Sik, Mbak Lea. Mbak, lho teng pundi? Biasane lek piyayi munggah panggung lek urung dikon medun dalange ngono malah cilaka. Mriki napa-napa. Pun santai lek teng mriki bojoku niku pun kula liarke, Mbak. Milik umum. Napa-napa. Mbak, jenengan lak sampun maringi anu to? Nggih. Tali asih nggih. Nggih pripun, Pak? Menika kula gentos maringi. Napa niku, Pak? Pak Pau. Niki lho, kalih niki lho, Pak Nin, kalih. Niki bunder niki. Enggak. Mbah, mboten kedah dipun dar piyambak ning Bojoku. Ya Allah. Enggak, Mbak. Bojoku. Aku iki gampang tiba. Astagfirullah. Jan, Niki kula mendel mawon le, Bu. Nggih. Nggih, Kang sae ngoten niku Piyayi Putri niku mendel nggih. Nggih. Lek niku terlalu liar niku. Nggih, ngoten niku nggih. Badhe mandhap, Mbak Lia. Nggih. Salaman melih. Matur nuwun. Mboten pengen nyanyi napa ngoten. Mboten. Niki lagu dangdut napa mawon iso lho. Ampun, matur. Upamine lagu Monggo. Bang Haji Roma Irama nika. Napa Lah nika judulnya? Komar mari-mari nika. Mbah Sukron. Mbah Sakron. Niki Mbah. Anak jenengan, Mbah. Mbak Sukron langsung tak dukung malah ngono ya. Pamene Bang Haji niku lak tembange kathah. Bila kamu di sisiku hati rasa sahdu. Ini kalau ada sunung nambut. Ya. Matur nuwun, Mbak. Nggih, nyuwun pamit matur nuwun. Salam Mbak Pau nggih. Mbak ngapunten. Kula niku sing sakmene suwine dadi bojone, Mbak. Nggih. Dereng nate lho ditembangke sahdu kaya ngeten iki. Aduh, tenan. Kula cemburu kalian jenengan. Lagi ketemu jenengan pisan nak nembang sahdu kaya ngeten. Jaluk tak kampleng Mbak Pau tenan. Panganan aja diuncang-uncang le ora pareng ngono kuwi. Iya, Sehat-sehat. Iya. Sukses buat penjenengan nanti ke depannya untuk menjadi calon-calon. Amin, Masyarakat. uji pinuji. Tengah Ning jangan lupa nanti kalau sukses nanggap payah nggih, Mbak. Kalih Pak Bambang Satrianto. Nggih menawi Matur ingkang nuwun. Mbak menawi sing nanggap jenengan. Mangke tanpa sinden jenengan kali kula tok mboten napa-napa. Napa saged melampah, Pak? Oh melampah, jalan sekali mangke. Malah bisa kemana-mana kita. Heru, pengendang. Kancamu itu tolong dikandani. Dek lek karo aku ra ndek wedi, nek karo kowe mungkin wedi dek. Sultan. Aku pengendang ini ki sesepuh wonten Madangkaran. Pak Heru mending nyauri ben sehat jarno. Biasanya aku yuk nyapa yuk. Saiki tak pasrahke Heru, lek pasrahke Heru kabeh rampung. Oh iya. Terima kasih, sehat-sehat. Matur nuwun nggih Mbak, sembah nuwun nggih. Melenak-melenuk mendat mendut. Ya. Lagune Mbak Pau kae lho ora nggih. Bunder sing tengah ana irenge. Ayo. Wis stop iki. Kok iso ngene iki piye to ki mau Bu? Aku bareng kelingan lah iki mau di streaming lho ora ono. Mesti mahasiswa itu apaan itu? Ayo awakmu sik no ngono. Sakniki to? Wah, aja ngono. Nyawang aku arep mesam-mesem. Lho, napa? Ngecek kowe modele ora. Enggak. Ya nak. Pak Bambang. Lho. Kula ajeng nyanyi ngoten, ajeng nembang ngoten lho. Niki tembangipun mangke tembang kangen merah. Ayo. Kene nek merah 500 itu ayo. Ya. Rina saya karasa
Neneng. Ya genti Nimas Ayu Winong Nawangsih. Ya. Neneng. Rina ha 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 yen wes Rina enggal ratri kang Chandra. mong seliramu tanah liya tak tresnani lair Oke, terima kasih. Monggo dipun aturaken tembang kangen kunjuk dumateng sedaya para lengah sugeng midhangetaken.
Matur nuwun Mbak Diajeng, Mbak Chandra karo Mbak Winong. Luar biasa.